Pak Kliwon, ini deh. Apa to, Gan? Sakniki kula ajeng tekok serius niki. Masalah resep. Yo, nggih no, Pak. Wah, niki rasane pun kewemeng lho. Wah, berarti hari iki arep mari ku, Gan. Lah hubungane napa? Lah kowe ngerti lampuke to, Gan? Kae nek arep pedhot, kan saya padang. Lah iki bathuk mrempul kok saya kemeng, berarti Arep mari. arep pedhot. Mletre meneh. Kan wis digawani obat penurun tensi to, Mas. Kok dadak mangan timun barang iki ngopo toh? Nah, biar ki simpuk anggere darah tinggine kumat iki mesti mak timun dik. Mulane kowe kudu gelem. Lah sampean ki apa wis omong doktere oleh mangan timun apa ora? Piye ta kowe iki? Lah dokter wingi nyaran iki lho, kowe kon mak timun nek ra yo melon. Yo pilih melon no, Mas. Tapi kan pilihannya nek loro. Timun karo melon. Ya tetep pilih melon. Ya wis iki timun sik, sesuk melon. Wah, tembasno melon wae saiki nang. Lah iki badhe taun ceki lho timune. Yo ngono lalapan kono lho. Kowe iki ya. Sebab kau terlalu indah dari sekedar kata. Masuk 190 totul. Dhuwur lho kuwi. Iya, Min. Aku yo kaget tok. Sak umur-umur to. Aku lagi ngerasani darah tinggi lagi iki. Lah dokternya ngomong apa? Ya bodoh kae, Min. Ora oleh kekeselen, ora oleh sepaneng, ora oleh stres. Iya. Lah aku iki jane stres sih mikir apa to, Dul? Dan apabila tak bersamamu, ku pastikan ku jalani dunia. Tak Rumangsa aku ki ora mikir apa-apa lho, Min. Ora mikir Mas Momon. Yo mikir, yang ora banget. Iki jenenge mikir. Hidup bersama. Iya nih Mas Momon. Nek ora sing mbok pikir to. Yo enek, Min, anakku. Wah. Kupu-kupu coklat sregep meneh ya ini tekan kene. Utuh kuwi, Mas. Ya utuh tadi apa ya bekas pangan codot tak tuku iki kok. Kudune iki lek mutuku ki sing wis oncekan, sing wis diirisi ngono ki lho, Mas. Ya sisa utuh wae ngene iki to. Ora lunga sing njak ya aku dhewe, sing ngirisi ya aku dhewe. Sampeyan lan garek menikmati to. Kene masak oncekke. Wah, banyak. Ngono ya, Dik. Ya wis, Dik. Aku tak ning omah etan sik ya. Ya, Dan ibu-ibu ning omah dhewe rusake. ya. Wah, suaramu ya lumayan, Opra. Dalam ora, Pak? Ya lumayan seru iki. Nek aku gelem nyanyi tenanan, Mas Momon pedot. Wedian. Selain lagu iki mau, kowe apa sing lagu sing paling apal? Ojo takok aku, Pak. Sampeyan request tak turuti. Elok tenan, iki cah iki di luar dugaan tenan iki. Ndang kok, Pak, request apa? Lah kowe iki menguasai lagu apa? Apa lagu lawas? Apa lagu anyar? Apa lagu setengah lawas? Semua lagu tak gegem, Pak. Wah, tenan pora kowe iki. Lah iki lho, Pak, ngeri buka. Tak gegem lho. Kowe gayamu petita-petiti tok lho. Wajah boleh sadis, tapi hati harus romantis. Aku ki mau mikir nasib anakku sok lho, Min. Mas Momon ki saiki ya bar ngewangi ibu. Ki tabungane wis entek. Kebutuhan kan masih saya akeh to, Min. Ki piye nasib anakku sok? Mau mikir atuh-atuh totul. Sing penting ki anak musuh iso lahir sehat. Aku ki jane ora mikir banget, Min. Nek ora ayem karo kahananku saiki.
jenenge sate rasa barbeque. Nggih, Bu. Kah, Rasane enak ya lho, Bu. wong gor kaya ngono enake sepiro to, Pak? Sensasi kulinernya mantap. Aku sampeane kok mangko bogang ngono. Lah kowe rung ngrasake sensasi ini lho, Bu. Ndang, kowe njajal lho. Kowe anggere bar mangan, kowe ngomong sensasi kulinernya mantap. Ndang. Wae. Ngomongnya kuwi sensasi kulinernya mantap. Ngono lho, Ndang. Kah, ya kok bogang kok. Lho, dadi bogang ngono kuwi duwe kenikmatan tersendiri lho, Bu. Sensasi kulinernya mantap. Sensasi kulinernya mantap. Iya. Wong tua-tua ae gayeng ngiram ngono ya. Enggak. Kenapa to, Pak? Kowe kuwi nek arep nresakne bojomu, iku aja digoncengke numpak motor. Ini mobil pula ya iso to, Mon. Lah wingi niku kemrungsung lho, Pak. Mon. Ya sok meneh. Nek kowe meh ngeterke bojomu mintul preksa. Kowe iki nganggo mobil. Aku karo Pak RT mbok tembungi ra apa-apa ya. Siap. Siap, Bu. Yo, sensasi kulinernya sih. Sensasi kulinernya mantap. Sensasi kulinernya mantap. Sensasi kulinernya mantap. Dek wong tua-tua iki padha gabut ngono apa piye to? Sensasi kulinernya mantap. Mantapipun. Mon, kowe sebagai owner jasa pelayanan publik wajib nesu, Mon. Sensasi kulinernya mantap. Mon, aku iki gagasan sik to. Ngopo lho? Awake dhewe kuwi posisine terancam lho, Mon. Bu Siti saat iki ngontrak bocah-bocah dadi karyawan jasa pelayanan publik. Ya ben. Sensasi kulinernya mantap. Sensasi kulinernya mantap. Sensasi kulinernya mantap. Wong tua-tua kok dok ranggenah. Enek wong keluh kesah kok malah ora dok digagas lho. Kowe nek rene iki rasa nggo masalah. Mergone kene iki nggone wong happy. Ayen sampean karo Pak RT arep happy, monggo. Kula ora piye-piye. Nek yen momen melu happy, kula ya ora trima. Mbak iki jane ngopo lho? Gorene. Ora iso. Sensasi kulinernya mantap. Sensasi ini pun Sensasi kulinernya mantap.